Oke lur, jadi ceritanya ini wis tekan sumber mata air lur. Ini dia lur. Wah, ini bukan sumber mata air lur, ini sumber pempes. Ini sumber pempes ya lur. Pempes si Faiz banyak lur, nih lur. Ini namanya rebung. Sopo sing pak jangan bung. Reneo tak kayak pucuk eh. Wah, iki lur. Wis banyune bening sekali, jernih. Masih kecil ini airnya, belum sangat besar. Nah, ini sumure nyong nang ngisor lur. Tak tudui yo. Tak tudui sumur. Ki Sefais Pak review. Review Rais. Lah ini ki iki ana tempat pembakaran arang kayu. Yang mau pesen arang kayu bisa inbox. Wah, ini sanyune sik nyala, lur. Tak kasih lihat ini, lur. Sumurnya, lur. Wih, banyune. Keneke banyune bening kok. Kene yo metu banyune Bu rendeng. Ketiga yo ampun. Oke, bung akeh ye gede-gede ye. Pak jangan bung ye. Loro, telu, papat. Limo wis. Kualan arep mangan jangan bung. Jadi ceritanya kita lihat sumber mata air, guys. Wah, hey guys. Ini nak ketiga ya orang milih banyu bu belas. Ketiga orang no banyu nih, ke jeruk manggil yang kene. Mune lemai lemai kan lapat watu dower ki. Kelio, klarut, klarut, karo banyu. Ya tukang ngewis kenang ngono kae. Eh turut kae turut pinggiran. Bis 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 perbesar. Iki ya bisa kena. Ya ora kena nang apa? Lah kae turut gewing kae kae. Kae katon bual-bual kae. Lah kae ngono kae. Wah lagi ndok-ndok iki, ndok-ndok guys, nek pengen loro guys. Nah, iki guys, sumure aku guys. Iki sing tak sedot gawa nang omah iki karo kuwi loro. Karo kuwi. Ki Faiz riyane nyamul iki. Watu kae bengi kali tekan kono tak jukut gomrene menang pinggiran kene. Iki kae iso mbual-mbual kae kok. Wih, wih. Ki yo iwake urung munggah nek wis dene terus ya ding iser. Engko iwak munggah. Padha sih banyune warnane iki karo kowe. Putih. Berarti kena didodok kok dong angkat tiga kayak ngono mesti ana sumber mau mangkel mangkel mengisir nih angkat tiga. Oke, ngono kok kesentor banyu aja ngono di sini. Ban siapa? Oke, muni ngurung. Buka kok. Nah, semono terus banyune. Imbang karo kae ngono wis. Arep bakal munggah mendhuwur. Ngono. Imbang karo ngono.
bonge walang sing rungkut. Rungkut yo edek ya nyamuk edek. Pak Is. Orang gak waras ya kan rungkut bong. Lajare gen. Nang kulkas. Mana? Nono. Sekian dulu kita ngevlognya kawan, cukup 5 menit ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.